Wala, agian apa nang Kanada ya? Baris yang rapi, mengko tak wae panganan tenang bae. Hei, mohon izin nyong bae sing tak ngitung. Nah, ya silakan, monggo titung. Nah, siap. Oke, siap. Nah, si loro eh, loro telu nah biraya papat papat kiri siji bar papat apa ya pira ya ayo pira ya pira orang ngerti lambemu hehe palah kelalen orang gak sempoa ya berarti ya hitungan siji rolu akeh banget ngitung salah kok tepuk tangan lo pede banget salah kayak weh, salah ya. Wadah, ya amit sewu nih Mas balik bae kanang sini kowe. Wah, tak patut. Wow, sok-sokan garene nyoba sing ngitung. Waduh, wah. Selak ngelih gegean ya. Walah kowe parji malah ngaget-ageti. Sorry, Bro. Dasar badokan etok. Gegean mapan. Pisan maning ngapura ya. Wong wis pada ngelian ngereni banget. Tak antemi kok. Weh, gegean kayak di Mora. Ayo, wis. Yuk kancil, gas. Walah, yuk. Iya. Telu ndase diketuk. Lu ketuk. Lu. Nah, ndase ketuk maning. Lu ketuk. Walih jong. Iya, wis beres. Nah, akhirnya bisa makan rambutan. Wah. Panganannya dicil. Nah, mengko kan Raja Sulaiman arep nganak slametan. Nah, nengkana ke anak akeh panganan. Nah, kupat ya ana. Hore. Oh, mangan kupat. Ya wes tak lungan den ya. Lah, kuwi si kancil saiki baik hati sih. Ya, set. Ya. Set. Weh, man empret nyor mangan kupat iki engko. Alah, kupatnya siapa kai? Kai ngene Raja Sulaiman. Ya iya sih, harus teman kupat iki. Oh, nengkana Raja Sulaiman selamatan. Lah terus? Oh, wis bubar. Weh, kapusan. Wah, pala oder gue tak dapusi. Wah. Lagi, wayo, cokot bae barang-barang masuk. Dicekal. Kayak awas bae yo. Engko nek katon maning tak caplok ndase. Lah orang ngurusi nyong arep mangan rambutan. Harus sudah mangan kupat iki. Aduh.